kabeh iki urip ning alam donya iki kabeh enek kuncine. Tegese wong omah-omah sadurunge omah-omah lan omah-omah kuwi ana rumus utawa ana kunci. Ana rumuse ana kuncine. Matematika apa kok rumus? Nak ngentahi. Nak ngentahi. Lah kok adene tekoni ya sing tenanan wangsulan kok rumuse apa? Rumuse wong omah-omah, kunci wong omah-omah saurunge dadi manten kudu piye? Yo, tetep kuncinya hanya 3. Apa kuwi? A, B, C. Wah, Lho. Manten mbok tukokno kecap nggo ngecroti matamu ngono kowe. kunci wong dadi manten Kunci kok ada 3. 3. A, B, C. Kuwi enek maknane, Enek maknane. enek karepe. Enek karepe. Wah, edan tenan gundul ki kok iso. Wis mari kok. Karepe apa? Karepe apa? Huruf yang pertama adalah A. A. Anak loro kudu padha senenge. Ya bener. Bocah loro lanang wadon kudu padha senenge. Mergo wong dadi manten ora iso dipeksa rasane. Betul. Mula betul. kudu padha senenge. Padha Oke. senenge. Nggih. Nek wis bar A terus B. B. Bapak ibu kudu merestui. Wow. Bapak Ibu Kudu merestui. Mergo restu wong tuwa ki padha karo ridhone pangeran supaya anak turune dadi keluarga sing bahagia. amin. Bapak Ibu kudu merestui. Terus A, B, C saiki. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat Mungguing pripun agama, Mas. mungguing negara. Hebat. Ya, Wong ya. modele ndas-ndasane kaya cilok ngene lho kok iso Ngawur. tembung sak tembung iki kok ya iso lho kok iso. Ngene masa gak cilok. Nggih. Ngawur ngene kok cilok. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Tak kira Panas. lencung. Tak kira lencung diraini ya, Pak. Tahu. Tahu bulat. Kuwi sadurunge duwe dadi manten Heeh. konsepe ABC. ABC. Lah nek wis diwisuda pinangka temanten wis sah menurut agama lan negara konsepe Wis apa? omah-omah Wis omah-omah. tetep A B C. Lho kok ABC neh. Kabeh rumusnya ki A B C. A yang pertama. Anak istri yang diutamakan. Wow, nek Nggih. wong Nek omah-omah wis omah-omah. Yo wis anak omah-omah. istri harus Utamakan. diutamakan. Terus B Bungah susah dilakoni wong loro. Wedan jelas nggih. itu. Pak Lurah medun langsung menehi DP iku jelas. Lah DP panjer to. Heeh. BP dupak. A, A, B terus saiki C. C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Weh. Kabeh ya anek Alah, kuncine. Mosok ya kangge wong omah-omah tok. Ora wong omah-omah tok. Lah apa? MC bareng kuncine ya mung ABC. MC protokol Protokol dalang manten. dalang manten yo cukup ABC. A yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. Pembukaan. Terus B, B. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. bageke. Bageke. Terus C, Cukup sekian, terima kasih. Alah, lah kok cekak men. Cekak aos. Oh iya. ngono kok jare kena kanggo patuladan iki lho. Nggih. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa iki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa iki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom iki mesti apik wong tuwa. Nggih to, Mas? Ayo mesti no, Lah. pengalaman hidup iki wis akeh kok. Lah dalah. Loh, Piye ora wis temoto atine. piye balen ono leh ngomong mau kok gak patek genah. Lho, wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas tak. Tenan yakin wis apik. Yakin. Kowe ngerti sengkuni. Tengkuni nek Mas Bayu paham nggih Mas Bayu? Ya ngerti sengkuni kok. Ngerti sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa. Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa itu ndi? Tuwa Sengkuni Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. apik pun. Ah. Iya Mas. Oh iya bener ya. Iya. Oh, Sik, iya, sik, bener, Mas, bener, nuwun bener. sewu ya Mas. ya. Plonga. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit kene iki. Sing mbok nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom, contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa, kuwi piye rasane? Legi. Nek